Nggih, biasa. Latihan ndek saya. Ayo, iki lewatan sayur iki. Lah ya Lewatan. Along engko ae. masih sana Ya untuk ke wes. sayur pero wene. Ya. Mesti mulai dari jajan ke Mbak Lita iki, menyerah dengan Mbak Lita. Lihat iki guys, ki bareng gawe ceriting. Kayak mami ana wes, ini ana wes lagi guys. Apik, Mas. Ting ting. Apa nek? Bayarnya kurang. Nanti ulek kan enggak apa-apa nanti. Nanti ulek Anginnya banter guys, delok kae. Walah, anginnya banter iki guys. Delok iki. Hi. berapa pakai guys lho. Cuma wayu iki, apik menane. Mangan, Dek. Mangan mangan ning kene. Iya, gak kene kok kering. Oke. Ini kok nek gedean kok pemek iki matang budi. Nggih.